Bishari sadri yasirli amri wahlul uqadatan min lisani yafqahu qawli walhamdulillahi rabbil alamin. Dumateng para bapak-bapak saha para ibu-ibu ingkang sangat terhormati lan sedaya para jajaran pengurus Taman Solaya Kabupaten Lesung ingkang sangat kula hormati. Sumangga kula panjenengan sedaya sarana sareng-sareng muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala sarana ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Lan selawat serta salam sumangga kunjung dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Akhirul Zaman Baginda Nabi Allah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala para bapak-bapak saha para ibu-ibu ingkang sangat kawula hormati. Sekedhik kula panjenengan sedaya kula ajak angen-angen lan kula ajak introspeksi diri juga kula ajak mikir-mikir kula sampean kabeh grudak-grudut ngalor ngidul sarana ngaji ten Taman Solaya lan nglakoni tahlil manakib sholawat lan yasin. Bukti nyotone bukti iki bakal oleh apa iki sumangga kita buktek. Jenengan sarana kula cak mikir-mikir paham ya wis gak paham ya wis paham iku sing nggih paham ya Allah taala gak sing gawe gak paham lan gak paham ya Allah taala wis bismillah kersane Allah taala. Iki sarana kalau wau disebabkan dening Ustaz Sadullah yang menika Pakasan Kembang kula pas melbu yang menika Pakasan Kembang Kembang apa niki lan iki memang Pakasan Kembang kembang sing mulya yaiku kembang sing mulya yaiku kembang Taman Solaya. Kok sakit? Nah, ini ayo mikir. Ayo mikir. Sampeyan kula cak mikir. Lan dibuktekno anane bahwa kembang Taman Solaya iku bener kembang swarga. Lan ambune ambu gondo husnul khotimah. Amin. Amin. Lan gondo ni gondo takhol aljan. Amin. Niki secara nalar pikiran monggo kita buktek. Carane kula sampean buktekno. Seumpama kula sampean niki. Dadi carane buktekno kula sampean kabeh kudu kenal lan dikenal lan iku kula sampeyan kabeh nglakoni tahlil manakib sholawat lan yasin nglakoni Taman Solaya niki kula sampeyan kabeh berusaha dikenal lan mengenal diuber usaha dikenal lan mengenal
dikenal Kanjeng Nabi krana maca selawat, seneng maca selawat, ngamalno tahlil, ngamalno tahlil manakib, ngamalno tahlil kula sampean kabeh dikenal dening Allah Ta'ala, lan besok no swarga bakal mengenal Allah Ta'ala. Lan kula sampean kabeh nglakoni manakib kula sampean kabeh supaya ngenal Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Al-Hasani Al-Baghdadi radhiyallahu anhu. Lan kula sampean supaya mengenal. Kula sampean kabeh tahlil manakib selawat, selawat kula sampean kabeh maca selawat. Supaya kula sampean kabeh dunyane dikenal dening Kanjeng Nabi lan mengenal menyang Kanjeng Nabi Rasulillah Nabi Allah Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan bukti ni kula sampean kabeh supaya ka maca Yasin, supaya maca Al-Qur'an, gelem maca Al-Qur'an. Kula sampean kabeh supaya mengenal dawuh-dawuhe Allah Ta'ala sing disampaikno dening jeng Rasul Nabi Allah Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan besok bakal dikenal dening Allah Ta'ala dunya lan akhirat. Niki mesti mapan kepapan kula sampean kabeh. Niki buktine napa? Nek kula sampean kabeh seumpama nek kita buktekno. Niki. Wong niku aku besok nek wong niku berusaha niki, berusaha dikenal lan mengenal menyang Kanjeng Nabi. Insya Allah wong niku aku dijamin mlebu swarga. Lan wong niku aku bakal perjalanan menuju menyang akhirat gampang, menuju swarga gampang. Sebab perjalanan ini waktu diundang mati, diundang mati barang mati. Nuju swarga make fasilitasi Kanjeng Rasul Nabi Allah Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buktine kula sampean kabeh krana Kanjeng Nabi niku aus waktu niku kula sampean kabeh no alam donya ngenal Kanjeng Nabi sarana maca selawat lan dikenal dening Kanjeng Nabi. Nek kita buktekno ngeten. Kula sampean kabeh dikenal dening presiden. Yo mengenal presiden. Senajan wong desa kula sampean iku mang wong cilik. Nah niki Kanjeng Nabi niku wau presidene kekasihne Allah Ta'ala. Presidene kekasihne Allah Ta'ala, rajane kekasihne Allah Ta'ala. Yaitu Kanjeng Rasul Nabi Allah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salih. Lah kula sampean kabeh diundang, mesti enak perjalanan. Kula sampean kabeh nek donya ngeten iki diundang dening presiden. Niku diceluk presiden kula sampean kabeh senajan wong cilik niku. Diundang presiden, diceluk presiden, sing kula sampean kabeh ya kenal presiden, ya mengenal presiden. Iki perjalanan diundang nang Jakarta, diceluk nang Jakarta. Bareng ten mriki sampai jange nang Juanda gak duwe montor. Ya difasilitasi. Oke. Kula mboten gadah montor ya napa iki. Ya mbok wis disiap nomor. Para gak duwe tiket ya disiapno tiket. Nang Jakarta niku
jangan numpak taksi ya gak duwe duit ya dikei duit ya disusul bisa sampai menuju istana negara sebab perjalanannya lancar pakai fasilitasi presiden. Temriko pas pampres jangan menghalang-halangi ya gak wani gitu. Neno akhirat pas pampres sih malah malaikat. Lah kula sampean kabeh nuju akhirat make fasilitasi Kanjeng Nabi, dikenal lan mengenal menyang Kanjeng Nabi. Sebab ngalor ngidul taman sholayan, tahlilan manaqiban sholawatan yasin. Pake fasilitasi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Al-Hasani Al-Baghdadi radhiyallahu pakai fasilitasi para nabi-nabi karena ada dunia ini gelam ngelakoni mojo sholawat sing akhirnya no alam kubur itu karena pakai fasilitasi Kanjeng Nabi pakai fasilitasi Rasulullah akhirnya malaikat ya segen cari nyiksa pas pampres malaikat guys. Kulo sampai ngatur pula, jangan diatur boleh ngatur. Malaikat panganan ni kok gak enak ni ni, nanti sediakan lo panganan. Allahumma sholli ala Muhammad. Kulo sampai kabeh niki lakoni tahlil manaqib sholawat lan yasin. Iki supaya dikenal lan mengenal. Barang sampai neraka kan kanggone wong-wong sing gak kenal lan mengenal menyang tahlil manaqib sholawat ya yasin. Siksa kubur, pitakon kubur wong sing gak duwe fasilitasi Kanjeng Nabi gak duwe fasilitasi para Nabi lan para rasul lan anbiya lan para anbiya wasolihin. Niki. Gak duwe fasilitas temriku. Karena wong niku nek donya niki gak kenal maca selawat gak kenal, maca tahlil gak kenal. Acara tahlil manaqib selawat yasin niku gak kenal. Yo gak tahu nglakok ngelakoni sing akhirnya no akhirat gak oleh fasilitas karena Kanjeng Nabi ini dikenal nang kula sampean kabeh no dunia ini moco sholawat moco ngelakoni taman sholaya sing akhirnya dikenal lan mengenal perjalanan jangin wot wot sirot perjalanan sampai menuju swarga malaikat gak wani ngalang-alangi karena memakai oleh fasilitasi kekasih ini rojo ini kekasih ini Allah Ta'ala yaitu Nabiullah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki nek kula sampean kabeh gelem angen-angen niki gerudak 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 ngalor ngidul dan ini supaya apa? Hati kula sampean kabeh himmah kula sampean kabeh mahabbah kula sampean kabeh kecintaan kula sampean kabeh menyang amalia taman sholaya ala ahlun sunnah wal jamaatun nabiullah rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya himmah ati kula sampean kabeh lan pikiran kula sampean kabeh lan mahabbah kula sampean kabeh kecintaan kula sampean kabeh menyang amalia ahlun sunnah wal jamaah menyang amalia taman sholaya ala ahlun sunnah wal jamaah itu Nabiullah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki wis mantep tambahan gak usah sampai keraguan-keraguan
sebab taman solai kembang suar suarku. Gondo husnul khotimah lan gondo dakhulal jannah indal hisab. Amin Allahumma. Amin. Niki sing kula sampeyan kabeh kudu mikir. Niki mikir. Memang ten Quran dikongkon mikir. Lah niku kula sampeyan kabeh gerutak-gerutu ngalor gitu dikongkon mikir. Niki. Dadi kula sampeyan kabeh dicalokno. Nah niku usane calon-calonan. Iya. Wingi nah dikenal mengenal ya dadi. Gak dikenal mengenal ya gak ada santai ini kalau sampein kabel dicalono dadi penduduk suargo asale wong suargo asale wong suargo iso balik menyang suargo nek wong niku wau dikenal poro kekasih-kekasih ini Allah ini karena kalau sampein kabel menungso niku besok gampang melbu suwargo kulo sampein kabeh nek dibuktek no kulo sampein kabeh niki ndelek fasilitas ndelek fasilitas numpuk fasilitas cepet gae iku mang tinggal fasilitasi kedekatane maca selawat sampai sakira kulo sampein kabeh perjalanan nang Jakarta nanggungi presiden dan ini kedekatannya sampai sakit ini kedekatannya luwe dekat mana ceritanya kok Sayyidina Aisyah Sayyidina Fatimah radhiyallahu anha ini itu Sayyidina Ali karomallahu wajah waktu ini Sayyidina Ali karomallahu wajah Sayyidina Ali ini niki krono gak duwe sifat lesu gak duwe sifat lapsu ngawur sing dlurung atus ingkang diterangaken dene Ustaz Abdullah Sadul Karomah krono gak duwe sifat ngono mangane dijuluki karomallahu niki panganan swarga wis disiap krono tau mangan panganan swarga mangkane nang donya gak duwe tau duwe lesu iki Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli alaihi para bapak-bapak ibu-ibu ingkang kawula hormati kula sampean kabeh sarono kelakuane Sayyidina Ali niku disiapi apa kebutuhane wis disiapno tapi sregep nyambut gawe iki Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad niki kula sampean kabeh belajar belajar angen-angen. Kulo sampean kabeh niki numpuk fasilitas. Numpuk fasilitas, fasilitas kanggo dikenal lan mengenal. Niki. Kulo sampean kabeh gerudak-gerudu ngalor ngidul niki supaya hati kulo sampean niki kabeh tambah antep. Niki. Gak keragu-raguan, tambah antep, tambah suwe, tambah antep, tambah mantep, tambah mantep, tambah mantep. Karena mengenal dan dikenal. Wong niku mengenal amalia taman solaya dan dikenal amalia taman solaya. Jadi kembangi kembang swarga. Kembangi kembang suwargo kondoni kondo husnul khotimah niki kudu sampean kabeh kula sampean kabeh wis kudu mantep niki wis mantep niki menyang amalia
Amalia ala ahlu sunnah wal jamaatun Nabi Allah Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis gak oleh ragu-ragu. Wis gak oleh ragu-ragu. Niki. Gak oleh ragu-ragu kula sampeyan kabeh. Nah iki. Sekedhik ingkang kula sampaikan niki. Mugi-mugi dados faedah lan pengiling kangge awak kula piyambak lan umumipun dumateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi kula sampeyan kabeh dikenal lan mengenal menyang kembang ingkang kula panjenengan sedaya lampahi kembang tahlil manaqib sholawat lan ya sing ala ahlun sunnah wal jamaatun Nabi Allah Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya minjang saged gunakno lan iso gunakno fasilitas para nabi lan para rasul para anbiya wassolihin sehingga nuju menyang swarga boten enten alangan napa-napa iki nek donya iki to buktekno wis wonten mungsu presiden wis gak ono sing alang-alangi perjalanan kula sampeyan kabeh karep pira kedekatane menyang presiden piro kedekatane maca selawat piro kedekatane dikenal lan mengenali menyang kanjeng nabi piro kedekatane wong niku wau kedekatane nang presiden duna presiden wis pas-pas presis minggir kabeh wis minggir kabeh iki niki utusan iki kados nek sampean kabeh niku wau seumpama kanjeng nabi nek wong iku mang kedekatane sangat dekat kaya Sayyidina Ali ngoten. Panganan suwarga wudut nang donya. Niki. Sangat dekat. Sangat dekat maneh. Presiden wis gak usah teko diceluk. Diceluk wis mara. Ngoten. Diceluk wis mara. Presiden diceluk wis mara nang omahe. Presiden jamen rene wis. Mara. Presidenmu ngonde ini, moro krono saking nemen nih, cidek kok saya dinali ini ngoten krono saking cidek suwargo wis mengenal menyang saya dinali saya ngga panganan ini diceluk moro lho aku iso kaya ini lho Aisyah isi Fatimah tapi aku gak gila ini lani ku luwi hebat mali krono Sayyidina Ali niki segala-galanya napa nyawane napa awake napa bondo dunyane lan sedayane diserahno ngabekti menyang baginda Nabi Allah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kawit-kawitane arek cilik sing mlebu Islam. Manjing menyang adinul Islam. Menyanjing menyang agama Islam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iya kan Allah. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Kulo ajak panjenengan sedaya mikir-mikir supaya kulo sampean kabeh duwe rasa lan rumangsa. Menyang apa kula sampeyan kabeh niku ngalor kidul supaya kabeh kula sampeyan kabeh iku mang dikenal lan mengenal menyang tahlil manaqib shalawat lan ya yasin sehingga kula sampeyan kabeh iso gunakno fasilitas besukno akhirat fasilitas kula sampeyan kabeh fasilitasi para ambiya wassolihin dan para nabi dan para rasul dan ambiya wassolihin segedik ingkang kula sampaikan gumiyo
dados sepaeda lan pengilin lan dadi semangat kula panjenengan sedaya nglampahi tahlil manaqib selawat lan yasin. Amin. Sehingga kabungasan kelawan hajat kula panjenengan sedaya lan kekarepan kula panjenengan sedaya ingkang sae-sae. Amin. Cepet dituru dididik Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin al-fatihah. Alhamdulillah minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kan. Iya. Allahumma salli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Sulaiman Daud fil alamin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Sulaiman Daud fil alamin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Sulaiman Daud fil alamin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Sulaiman Daud fil alamin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Sulaiman Daud fil alamin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Sulaiman Daud fil alamin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Sulaiman Daud fil alamin. Allahumma salli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala rizqi fil alamin. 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 Sallallahu alaihi Muhammad wa ala Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hada baraka ya Allah. Allahumma hada baraka ya Allah. Allahumma hada baraka ya Allah. Allahumma barakatillah wa biridhatillah wa bihikmatana wa rahmatana wa ni'matana wa bi'niyatina wa qabul qadi hajatana li kulli hajatana. Taman salayah ahlul sunnah wal jamaah Nabi Allah Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam makbulan ya Allah. Allah madridoka maksudana. Allah madridoka maksudana. Allah madridoka maksudana. Wa madridoka madalubana. Barakatillah wa biridhatillah wa bihikmatana wa rahmatana wa ni'matana wa bi'niyatina wa qabul qadi hajatana li kulli hajatana. Taman salaya ahlun sunnah wal jama'atun Nabi Allah Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dahiratana batinana fiddinana wa dunyana wal akhiratana. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim wa huwa sami'un alim. Wa ya khairan nasirin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la suba'an irsaqa subatan ma فانترج العالمين ولا تبلغنا الشاديكون كمكم في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا اله الا انت يا حي يا قيوم سبحانك اني كنت من الظالمين. ربنا ظلمنا انفسنا فان لم تغفر لنا وترحمنا لكننا من الخاسرين. اللهم استغفر الله العظيم لي ولوالدي
والأسرى بالحقوق حقوق عليا ولي ولي والدي ولي والدي والأسرى بالحقوق عليا وجميع الموالي ولي والدي ولي والدي أستغفر الله اللهم أستغفر الله العظيم Buku video tadi ditutup kami pulau sedaya. Amin amin. Jadi sarono judul dikenal dan mengenal ini sing terli perlu pulau panjenengan sedaya ini buju dikenal dan mengenal dikire ya kudu mengenal dan mengenal di pulau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya lakalbin sururungan tawai